sih ono sing kono sih anyar. Kancaku ning ngarep. Kan aku bilang tadi kebek ning kene sebelah iki kosong, biasanya ono opong. Saeling. Ora iki sebelah kono kan opong. Iki yo dolane munggah modon munggah modon. Kok kecikel buka lapak ning kene. Saking-sakinge lak ayu. Saya situasi ekonomi jadi kok mulai tak jelas meneh. Mereka sing rame iki lho sing motor ku lho 1000 jajan 2000 piye. Ya apa kok ada langan. Lah ya Allah ku jajan sing 2000 gitu sebelah kiri. Eh sing rame iki jajan 2000 rupiah iki lho piye sing go motor-motor iki lho. Es potong apa jajanan cilor elek-elek apa piye. Iki ora enak tapi orang anak tau sing Pak Pau sing koyo ning Semarang ya patang ewu. Dulu sungguh pinjejet. Lah kaya ono soal Pak Pau Pak Pau. 2000 2000. Asik kok. Sing rame iki lho wong dodol-dodol jajan-jajan. Iki mulai sepi ya. Iki wong mulai sepi. Lewe lewat kene iki lho biasanya kebak banget aku lek misale ngaterke mobil. Aku lho ket mau ngamati sing bawang brambang ya jelas kebutuhan anak ora ngono ora mangan lah. Bawang brambang gula kuwi kebutuhan ora mangan. Terus cilor-cilor ngono cilok-cilok. Asik sepi gara-gara apa? Parane stadion gempa ya coba delon stadion gempa. Iya, gara-gara. Aku haus sih. Di mana? Aku tiba tadi tak seneng apa tuh? Pas entek kok bensin ya. Ora usah ono siji. Ah, siji ya ompong. Pak Bos, Pak Bos. Pak Bos. Depan ngopi mau madu-madu. Lah wong iki lho sing rame iki tetep ae ning kene iki. Nasi uduk, makman iki lho. Iki gara-gara mau bengi iki lho nek vers karnaval, karnaval festival iki lho kok meneh kuprate rame. Mas Sugiono mbek Diko iki. Kok bajingan e mak. Ngrusuh ya aku terus kok Sugiono iki. Nggih acara ae ning stasiun Bundalem. Aku sampai dek ini pas minggu kemarin tuh nak wong tuku sandal terus kono ngomong ini. Anu apa jenenge? Hari kena suruh lo ya, ngono. Rana di stadion Kebun Dalam mana acara? Acara ya ngomong. Wah Pak Widarto biasanya kebak lebih. Sepi rana wong. Oh ya di memang. Aduh kita luto ya Allah Gusti. Seumur-umur aku dodolan yang dindiki ra pernah ki sesepi iki gara-gara Sugiono kampret ini ya kita mati. Zolim-zolim ini kita mati. Bangun dong cicit. Pokoknya parkir di gunung enak meneh ya. Ini kebun-kebun gratis. Itu pesenan. Bunyi dua ini mau kira apa senang kejadian buat dalam ini mengecewakan. Liyane selain makan mereka lek dina minggu iki dol anu ya jajan ya. Untuk makan njobong ngono ya. Favorite. Lu ngotot lho buka ramyone. Salak pondok 5000. Saya tadi ke Bodalem iki saiki rame pi. Mereka iki lho sekadang iki tuku nggon aku baru tuku nggon aku langsung ke Bodalem. Lek ora ono mereka nek ke Bodalem dikek baru ning nggon aku gara-gara oke acara. Dulu aku kebak iki mobil e pi. Gara-gara ke acara aku lho bangsa bajingan. Acara apa meneh itu anak panggungnya? Masa jodoh teko pi aku esok emosi pi.
gitu nih pinggir-pinggir gini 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 gitu kan. Kudu sepatu topi. Ana acara megane kudu. Oke, okay, masih nganu, masih gandon ngono, masih gandon. Masih gandon nanti. Kae kanan iki, Mbak. Sopo sing kepiyen kudu ngene? Heeh, megane ning kono sepi yo. Heeh. Deloke kebok pi. Kan apa aku bilang toh? Senengane nggih acara dadi ngene dhewe sepi. Sepi ana kampret sedunia iki lho. Delok lho pi. Nggih acara iki lho pi. Kebok lho pi, ngene dhewe sepi nyejet lho. Wis dalane terperbaiki, anune kok ngono kuwi. Lah iki wong adol makmur panen duit terus lek ngene oke acara saya terus. Saiki parkir malah kanan kiri saiki. Lah iya oke acara ngene iki panen duit terus wong ngene iki. Oh, mereka delok rame ini seneng. Apa aku bilang tuh ke minggu kemarin tuh bisa aku tebak tuh. Sekian apa cuman. Tapi ada mobil dari Mbak, so Mbak Ika. Alah ora ora. Bu Ida lek wong gandong Bu Ida. Bu Ida, Bu Ida. Lagi ni entok lo, satu sesuatu tutulan ni kene. Hmm, ya mau aku sengaja mau setup box ngomong tutulan ni. Lo neng jopo entok lo. Tapi neng sing, main neng orang neng Arab, neng Arab itu kita parkir mobil lah. Apa tu salah kak? Orang pi aku emosi kok malam lagi ngopot.